kalian ingkang tasyakuran menika pancen bener mbok Cangik. Nggih. Kula panjenengan urip ning alam donya iku kudu kebak syukur. Nggih, kebak syukur niku. Nggih, arep kepiye wae syukuran. Syukur-syukur wayangan ngeten iki pun ora menguri-uri ning ngurip-urip ngene Mas nggih. Nggih. Terus mangertos Pak menika mengke bibar menika Bapak Lurah ugi tasyakuran wonten ing tlatah Embon Agung menika. Alhamdulillah nggih. Ingkang Pak Lurah pundi Pak Lurah ingkang pundi? Ingkang ngagem Blangkon Pak. Oh, ingkang nyuwun sewu Pak Lurah nggih matur sembah nuwun. Lurah niku nek nggen kula rika lho Pak Gunung Kidul, lurah niku singkatan nek akeh wong ewuh niku ngelu ning sirah. Nggih. Pas nggih, tapi sak kelurahan digawe kabeh kudu nyumbang to jagong kabeh nggih. Nggih to niku. Ning nek riki mboten ketok nek jenengan mboten soalé mriku daerah makmur nggih. Matur sembah nuwun mugi-mugi lancar kali sambikala amanah nggenipun ngemban tugas Pak Lurah nggih. Sinengkuyung sinuyutan dening para warga. Amin. Lajeng ingkang tasyakuran simbah mugi-mugi panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayah sinaketna dening Bagas waras. Amin. Amin. Pun ngeten mawon kula ndedonga pun cekap kula pinanggih jenengan nggih sepisan iki. Nggih. Nggih. Nah niki Bapak Ibu menawi panjenengan kala mben mrisani wonten televisi kalian almarhum Bapak Seno nggih menika piyantunipun Bapak Waluyo. Biasanya nek dalang nek ngunekke mboten menika piyantunipun lho. Oh nggih. Menika menungsanipun ngoten lho biasa. Oh nggih Pak nggih. Nggih. Kula nggih asring sowan mriki nderekke piyanane Pak Jumbuh, terus niki ketahe kaya anak Pak Jumbuh mu ya nang kene Pak Sus. Nggih, matur nuwun. Menika para pengrapitna tak deloki dalang kabeh. Wah. Nggih, niki nggih dalang, niki dalang, nggih dalang. Niki nek dalang sewengi do ora meneng. Nggih, niki. Kelik mesti. Nggih, guyune malah kaya Mas Mul. Terus kula ken napa? Nggih. Atur panglipur mawon Pak menika kalian warga wonten ing Candi Kebon Agung menika. Oh nggih. Oh nggih. Nggih, ngaten kula tak marep mriku gandengan. Aduh. Niki wau baru ulang tahun motong kue aku mbiyen iki ngiris kue nah aku mbiyen iki ngiris poman Pak dadi baru ulang tahun iki malah dol poman aku nggih. Nggih zaman corona mbiyen nggih ngoten niku. Ning corona niku Mas Keli kalian piyambakipun Mas Wawan kalian Pak Lurah kula niki corona malah entuk berkah. Biyen kula sadurunge corona mung adol bangsa rokok, bangsa gorengan, saderenge corona bareng corona niku kula iso adol banjar pekarangan, Pak. Berarti ya bangkrut ngono wae mboten. Nggih. Ingkang baken Mbok Cangik monggo nglipur sak saged-saged mugi ndadosna panglipur jampi sayah tinebih nara sayah sinaket nara bingah. Ingkang baken menika. Niki ra asline ra mboten mriki to sing wayangan niku. Kudune rak ten Magelang riko to. Nggih. Ning riko rak mboten ten papane. Nggih Pak, leres. Nggih kula krungu kabar ngoten niku. Wone mbok nyilih nggon aku kono wah sak jose teng Gunung Kidul riko. Mburi kula niku tegalan ora ning tanduri apa-apa. Monggo nek mriki niku makmur wong sedia sesasi napa panen niku iso ping 3. Nggih to. Dadi sak panane iso ping 3 setahun iso ping 3 nggen kula niku arep peming tadahudan niku setahun niku iso panen ping 6 pari niku malah elok to soalé anggere esuk babat separo awan separo sore separo dadi ping 6 nggih Mas ditendhengke slendro Mas nah do re mi fa sol la si do. Nggih, ngoten. Mbok Cangik. Nggih, mbok kula tak nek jajal ki kaya klambi, nek nyoba ki engko nek gegeden dadak balekke. Dadi ampun nyobi, Pak. Kula sampun ngertos panjenengan menika lirikanipun menika badhe nyobi sampun mangertos. Ampun ngoten niku.
Sik pundi sik kudu maju. Sing iso jak guneman sik pundi? Kabeh iso. Monggo, Pak, majeng. Sing ndi? Boko setunggal. Boko siji. Nggih. Ora ndi. Iki we. Saking Mbak ingkang sisih kiwa menika. Niki. Nggih. Monggo, Mbak, jumeneng, Mbak. Nggih, ngadeg nduk sayu ge tepungane kene, ditepungke mumpung isih nang gilingan buka. Nika dipun tepangaken mawon. Nah, kene. Arek tak tepungke, Awas aja nglangkai aku ndak kecut. Asmane sapa, Nduk? Nggih, nderek pitepangan nami kula Anis. Anis. Nggih. Wis duwe bojo apa urung? Sing Dereng. Oh, urung. Tenan wi. Kowe nek ketok Nek ten mriki dereng kok. kowe ketok nek bathukmu kaya tukang ngapusi ngono. Wis duwe bojo apa urung? Mumpun to? Sampun, Wis nggih. kagungan putra urung? Dereng. Ya muga-muga ndang diparingi putra. Amin. Aja sok muga-muga diparingi momongan ki kleru soalnya mbahku ning omahku wis dadi momongan yo nanya. Diparingi putra ya. Amin, nggih. Kakung putri padha wae mengkari panggula wentahe. Nggih, amin. Daleme ngendi, Nduk? Kula Kulon Progo. Oh, mulane tak goleki Tan Praga reneng terange kula Praga. Nggih. Ya, ngene, Nduk. Karo tepungan, karo caos panglipur, heeh. Arep ngaturke lagu apa Sri Ramu Cahayu? Gending apa Cahayu? Apa erang-erang bagelen? Langgaman mawon. Apa? Apa? Do nyepake lho, ora do meneng wae iki maju kabeh iki nyepake lho iki donan. Urut nggih, Pak. Urut. Kowe gelem ora ngurut ngurut? Monggo. Podang kuning mawon ya, Pak. Oh, PDNKNG. Kula senenge cek manuk-manuk ngoten niku. Ya. Nganggo bawa. Nggih. Aja obah wae meneng wae ngono, heeh. Jan grogi ya kula ki, Mbah. Malah mau ming disunting kok grogi to ora Kok apa-apa. grogi cerak jenengan lho wong kondang ngoten lho, Mbah. Alah, salam-salam kan go kanca-kanca dulur sing ning Jakarta, Semarang, Surabaya, Solo, terus ning luar negeri juga bisa. Iki sing Jakarta Mas Heru, Mas Totok, Mas Edi, Mas Agus, Mas Pri, ya Mas Yanto, silahkan monggo Mbak Yayu, Mbak Evi, ya oke monggo. Kok le apal to jenengan ki, Mbah? Masa Jakarta ra ning sing jenenge kaya ngono kuwi ra. Nadyan wujud temong peksi Arepa rupane ming manuk iki penegasane. Ming manuk wae iso naleni katresnan. Ayo monggo. halus manis termrak hati Halus manis merati. Manuke halus. Legi nyenengke. Halus manis apa ya ora halus legi. Wasawingkan kenglan Wis suwe nggon kula lho. Wis suwe leyak-yakan. Oh. goleki si podang jenar Goleki podang sing warnane kuning. Ayo. iba bunga ing atiku
Mbah senenge atiku. Nyanding bisa dadi tombo nyedak manuk wis dadi obat. Monggo. Iso awan Ayo, Mas Keli. omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitirang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekencangan tak indek saka kademen sarwi ngoceh dheweke ngalih mencokan welah kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret tireng tak sawang tambah manise ati bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang antutut ati keperanan ora mandeg atiku sansaya dendra tak seranani son pikat Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya. So abadan. esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang Mobang-mobang. mubeng-mubeng mitirang nggonku goleki Ora krasa. ora krasa esuk awan ganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kegancangan tak indek saka kademen Sarawi ngoceh. sarwi ngoceh dheweke ngalih mencok Elakan. welah kae tak suwun mbok aja ngece Podang kuning. podang kuning agawe pikirku komeng Ireng. seret ireng tak sawang tambah manis Bebongan. bunga yen lakon nyanding sliranan Ora bakal. ora bakal atiku kegiwang liyan Yen si podang. si podang antutut ati keperanan Ora mendok. ora mandeg atiku sansaya Tarangane. tak seranani suntikat kulute pedhot Mboten sah mandhak teng mriki mawon.
Ibu kali Mas teng mriki mawon mboten sah mandhap kok ndadak kangelan munggah meneh. Alah. Ya Nggih menika saking remenipun, Pak. nggih matur sembah nuwun Mbah kalian Mas, pokoke kloso teles sing kuwasa sing males. Nggih. Kloso garing sing kuwasa mesti bakal peparing. Kloso bedah sing kuwasa niku maha murah. Klosone diluntung oleh genduran wis rampung nggih monggo. Matur nuwun pokoke tembok tering ciloneh rasah kapok sesuk ngene iki meneh. Matur nuwun kita delek kene wae. Dek udah dek sapa sing jupuk gejepit gedek kene wae. Nggih, niki empuk, empun nggih. Pun. Lah ya iki empun. Niki empun. Kantun niki nek Anggi to niki. Nggih. Ini Nduk, kayu. Ngadeg kene. Ngadeg. Ngadeg nggih. Menika wae sampun katur podang kuning mugi dano panglipur sawetawis wonten asanipun sagung para pamirsa. Sing lenggah ning kono muga-muga kalih sing sambikala pinaringan bagas waras donga kalawan pamuji mugi rumentah dumateng ingkang hamengku gati. Matur nuwun ingkang tasakuran kalian ingkang ambal warsa nggih. Ini Nduk. Sugeng dalu, Mbah. Heeh, no bocah kok kaya potelot. Kok kaya apa telot lho? Lah ya lho kenceng sut. Sapa sing gelem dadi bukune? Monggo. Yang potelot kok ngene. Ya, Anggi. Dalem. Wis suwe ra tau kepenuk, kepethuk. Neng ndi wae? Mbah. Neng ndi Kula. wae, heeh. Teng griya. Oh, ya bener karang poso-poso ya, Nduk ya. Nggih. Poso-poso iki ora oleh glar-glur. Ning aku poso iki sing ganggu kelik ae lho. Lah napa? Lah jam 3 awan ke aku lewat ngarepe poso-poso. Arep nang ndi Pak Dewaluya iki? Arep ngulon kono Mas Kelik. Jam 3 awan. Mbok mampir kene wedangan karo nunggu buka. Lho iki piye aku? Wedangan karo nunggu buka. Aku ya mbok ngliwet sisan. Ya, ngaturke lelagon sing larase isik slendro. Slendro. Heeh, iki ana pamundutan mau JL mbok cangek Menapa? kon CPNGN. CPNGN. Capek gunung alah. Oh, capek ngono. Larase larase slendro terus kok disringi jola-joli nggih. Mbok pilih Pak Lurah ngersakaken lelagon monggo Pak Lurah no Pak RT, Pak RW, Pak Dukuh, Pak sinten kemon? Nun? Monggo, Pak. Lewung. Lewung. Oh nggih, mangke pun sendikani nggih Pak Lurah nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Sinten ingkang badhe ngersakaken lewung monggo supados mangke mboten lewung sekalian monggo nggih. Sekalian. Monggo dipun kempalaken rumiyin. Nggih, monggo. Donga pangestune lho, Nduk. Nggih, Mbah. Nggih. Wah, aku jan sepisan ketemu karo panjenengane Pak. Panjenengan asmanipun Pak Sukirno napa namung Kirno tok? Namung Pak Sukirno. Mboten ngangge tok niku. Oh, Ora nganggo tok, Mbah. tujune iki udu truk. Lah pripun? Lah Kirno nek ora dikirke kan ditangkep karo wong. Nek lah sih. Iya. Jenenge Iya. iki lho. Nene. Bapak, Heeh. kula napa jenengan? Lho sliramu nduk aja golek kegawan bergerak iki. Engko aku sing jenggleng. Aja do saru. Atet ketimuran budaya Jawa. Aja celap-celap ngono kuwi. Apa kuwi mau? Jenengane kok dora genah. Wong kira ya sing jaga sopan karo santun. Ya toh, mosok muni gandeng. Monggo. Saben. Ayo, Nduk. Wis dibojo urung kowe iki. Dereng, Mbah. Oh, ya tak dongak-dongake ndang entuk jodoh ya. Amin. Siji, Heeh. welengku, siji Napa? wong urip. Ya. Lah ya genah Lah kok, ya Mbah. loro lanang, ping telu wong sing tanggung jawab. Nah, ora Nggih. seneng lunga bengi. Dadi iki otomatis ora kabeh ya. Lah lunga bengi iki tegese nyambut gawe ngoten lho. Aku ora mau nyambut gawe, lunga. Lah kan lunga iso nyambut gawe. Wah, nyambut gawe iki iso liyane. nyambut gawe ora kudu lunga nang omah kuwi aja nyambut gawe. Luweh, Mbah. Lah ya luwe. Ning rak ya keping wis di bojo apa urung? Wis di pacar urung saiki? Sampun. Sing ndi? Nembe tunggal tapi. Lah iya sing dipacarke siji wae. Sing ndi?
Mboten nenten teng mriki. Oh. Ora tok gawa. Mboten. Ya, wis ora tak ganggu ya, Nduk ya. Dehem ki sing banter. Sinden kok deheme direm. Ayo. Saben bengi nyawa konang Jos. penak mbah Urung patek ana kurang agak jenggleng. Iki aku ki gumun lho Mas Keli. Tandrone angin nggo endi wong tipis kok suarane landrung. Yo. Oh, seniman ora do kaya wong medel ngono kuwi. Ku nek do tak antel sing do aturan ngono iki ning ngersane Pak Lurah. Ora do nganggo sound system. Nek ngomong dipitet mike dadi ra krungu njaba. Nun sewu Pak Lurah. Kanca-kanca ning kadang-kadang sok yen memajang amung karo janur kuning ayo lik ora dolanan wong geran lik. Wah. Sing dibuju kok ngene iki ya sesuk ya gur ngirit ngono kok bakal paling setengah meter wis dadi kebayak 6. lah ya malah ngirit to mbah Nah iya, wah jen nek gelungan aja gede-gede nduk. lah piye Ndak kegeblak. Ora ana sing ngimbangi tak monggo iki. Ora celup nek iki breng ngono. kembang wae weton gunung manut sing ngendang mbah Manut sing kendang yo. Gur. Awas Weli. Sapiten. kok sapiteng to mbah Lah apa? pacitan Oh, iya. Sik. nggih matur nuwun Pak Matur nuwun. matur nuwun Yo. Wong bejo kemayangan kira kaya aku. Asem tenan. Kowe iki pindhonan ya? aku ora ngerti lho mbah Ora ngerti sengaja wong aku ngerti. lah jenengan ki ya kudune ki jaga jarak ngono lho Wah, nek ukur jarak kok diduk. kesikut Dasare jarak kowe iki. Ketake kaya piye ngono. Lah ya aku sing bingung. Pacitan. dilali pacitan sarang
tunduk-tunduk kepenak lan sing obat abetke iki nganggepmu. Wironku. Ora ngira lho nek Mas Geli kendangane yo ganas serangane. Mantep ya, Mbah. Ora. Piye ta jenengan ki lho? Gur ganas mantep iki ora. Panas udan. Ayo yo. Ayo yo. Ayo. Aban nasudan udan panas aling-aling cabeng woi sing duwe jos nggih Pak Lurah menika namung parikan kemawon nyuwun pangapunten menawi lepat ing samangke menawi leres nggih monggo anggenipun ngraosaken iya surip numpak motor mabur bojone trimo numpak sepeda motor dadi wong urip aja seneng takabur luwih becik yuk sing andhap asor yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulur apa tuku cilok mbok sing bener ngono kalau rek apaan wis ora nganggo tekek lho kowe tekek lho rek ya kowe tekek lho ya tekek lho rek wae bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo dong ngaji Pak, Bu. Menawan sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika. Monggo dulur sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sambekal. Nuwun sewu Bapak Lurah ling ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Kemahripan nuwun sewu sing ulang taun ngetokke ragat ora perlu getun iki mau dinggo panuwun nang ngersane Gusti sansaya ampun katur ingkang sampun nyawer iki ora umuk lan ora pamer kabeh mau supaya anter kanggo para pesinden men uripe glenter Bapak Ibu bapak lak sing ngagem kopiah lenggah jumeneng ada sawang katon gagah karo dulur abasane ramah tamah rezeki lancar mongko kebak barokah kae ibu jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing atine kudu sabar ora kena muri-muri ana meneh jilbab warnane coklat sing ngagem jilbab yakin mesti rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat
urip tentrem rega kebakane eman nuwun sewu para ibu ingkang rawuh monggo dalu-dalu dipun suwuni donga pangestu mugi sadaya sami rahayu nek niki tak jenenge sinden ora wedi nadyan to budal ijen karo kanca ora ana sing iren supaya ora nimbulke ati sentimen Mas Keli ndang suwuken nganggo garingan kowe ndak kemeng tak terusne rasa mempeng iki mengko isih pirang-pirang ubeng manut to tak ngon mandek ya mandek iki ngono jenenge wiyaga sopan santun kudu dijaga mesti dhisik anggone teka ngelingi sing digelar budaya Jawa lah nek niki ngono jenenge dalang kancane nggon peteng dhek lenggah ning nggon padang ngarepe ana wayang karo wit gedang tak dongake iki sesuk sansaya kondang ha iki Pak Dina tak dongake sampan mesti laris dengan catatan nek ngajak aku nek ora yo nggih amin nggih ngono wae pokoke sing penting wong urip ning alam donya iki ayo do bersyukur sebab kaya nduk nek bersyukur ki mesti dilimpahke apa sing dadi ganjarane pahalane kaya panjenengane sing wis nyawer iki mau ora lokak ning malah saya Amin. nek sikil iki kramane suku biasane mung digawe mlaku-mlaku paling penak nganggo sandal po sepatu ra kuwatir ngidak beling para kesandung watu weteng iki Kok ngono, Mbah? lah nek ngarep ya kasus mburi wae weteng iki kramane padaran biasane dienggo wadah panganan nek kuwarekem ting jlegrak ora karuan nek dong luwe telo mentah mesti doyan nek dodo iki aku yo dodo iki demoken dhewe nek nggonmu aku terima mburi wae dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isih dipageri balung ayo dijaga supaya napase landung nek nganti lara akeh sing bingung tangan di tanganmu nah ndak kleru ngrau ager-ager tangan iki kramane asta cacahe loro dawane padha nek sing tengen nggo ngemplok sego kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena biasane irung lambe kuwi kramane lesan biasane digawe omong-omongan aja seneng lambe dienggo rerasan nek wonge krungu dadi gegeran Ireng, Mbah. oh ya irung iki wae irung iki kramane grana bolongane loro ambane padha ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dienggo bojone tangga nah mula aja sembarangan ngono ya wong enak ya sing jenenge kuwi Babine jare, Mbah. Ndak ya jenenge pengendang iki ya kemajon iki ngono wong tua kok dunekke babi lho nah ngono kuwi sing jenenge sore-sore sengengene arep ndelik ayo kanca kabeh do tumindak becik karo dulur ora perlu padha serik yen iso ngono kuwi conto urip sing apik dadi wong urip ning alam donya iki tumindak sing becik sing apik wae ora usah sing neko-neko conto ki aku Tenan, Mbah. tenan terus wong lanang kuwi setya karo wong wedok setya karo bojo Napa jenengan nggih? kowe kok malah mutah ngono ndomoki kok Dipaido kae lho, Mbah. aja maidul aku ki tenan arep elek kaya ngene iki bojoku ya mung siji wiwit cekit nganti cekut Ora ngandel. ora percaya ya loro lah nek wis ngono Kok mundak? lah kok mundhak kok piye to diomongi kok ngeyel to nah bojoku kuwi sing siji Nggih. susah jane mbiyen ki ya wis duwe bojo sing dhisik dhewe kuwi bojoku ki bobote 182 kilo mlebu omah ki nek ora miring ora mlebu
Lah kok ngomong aku ngene iki. Pripun? Pak mbok aku tak diet ya wetengku men cilik. Lah arep ngopo? Tak mangani nanas karo blimbing. Aja kok ndak malah lambungmu lara. Kowe lari pagi wae kok awakmu cilik. Tenan bojoku lari pagi wis 9 taun iki. Mbuh tekan ngendi ora ngerti ra balik. Kowe ora lari pagi melarikan diri, Mbah. Ya ora tok goleki. Lah wis ana ngincengan liya ya gak aku. Lah bojoku sing aku kira bolak-bali rabi karo ya cilaka to. Sing dhisik dhewe iki manten anyar ki mati. Lah tok kapake, Mbah. Lah main kelilipen lho, Nduk. Kelilipen apa kok? Blandar, kelilipen. Dadi nggon aku ganti omah dhek iki ngono kelilipen blandar, pas nggon moto jenenge kelilipen. Gek mati lah sing keri dhewe iki tak rabeni iki jlek iki tenan. Wah, tak ujo bojoku. Sandrang pangan tak kon golek dhewe. Aku ora nyetaken, golek dhewe. Terus gaweane wong wedok iki tak sangkul. Sing jeneng Rajang Brambang, ngiris Lombok. Aku bojoku mung trimo takon mercel kayu karo menek ambil. Oh, Walik kuwi. Wih, emansipasi wanita. Jenenge kuwi ora tanggung jawab jenengan niku. Loh, aku ki tanggung jawab. Aku di bojo. Nggih to Mbok Sing. Anu Mbok Sange. Pak, menika kalian matur Mas Kadek. Menika wonten pamundutan. Napa niku? Ingkang angka pisan niku panggodaning katresnan. Nggih. Lajeng angka kalih sesideman. Nggih. Ingkang maos jenengan jawine iki. Menika ngagem dipun bawani menika. Oh, nggih. Dipun bawani. Nggih. Nggih. Nggih niku nggih. Nggih pun. Tos nggih. Ini apa, Mbah? Mboten kula namung badhe ngumumaken ngene lho Nduk Cahayu. Monggo Bapak Ibu sinten ingkang ngersakaken lelagon menika sampun wonten contoh nyerat kemawon pun lebetaken dhateng amplop. Wonten artanipun langkung sae. Gene mboten cetha kirang sae. Ya monggo menika. Padha wae. Rampungke ya, Mbah. Rampungno wong karek sekedhok kok. Monggo. Nadyan wadon sarta inumane banyu bening dek jaman perjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing digadang biyen nate janji saiki apa neng gunung tak cadengi sega jago
saiki ya disingkat. Piye, Mbah? Nek biyen segan iki omahe suwung. Nek saiki? Oh, suwung. Lucu, Mbah. Dagelan ya padahal. Iya, iya. Syukur bisa Abur. nang desa dadi raja dene ilang gone padha lara Zaman percobaan Joro kelingan Biyen tau beni Ning saiki ana ngeni Sajene wis manang katurutan sing digadang biyen nate janji saiki apa lali nang gunung agak sadangi sago jagung yen manjo ada silingi capen gunung ae syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang gone padha lara lapa ya reketek sampun katur sampun minangkene Nuwun sangat. Menika wonten pamundutan, Pak. Jas Menika pundi? Panggodaning katresnan. Nggih. Sinten ingkang badhe nyelirani panggodaning katresnan menapa sesideman di antara dua itu dipenuhi salah satu dulu terus nanti lepong. Nggih. Pak Lurah ngersake lepong. Ayo, Nduk. Monggo Panggodaning katresnan. panggodaning. Oh, sesideman katresnan. rumiyin. Nggih, monggo. Kene, Nduk, engko. Karo aku kene tak ulungke mikir, tak ulungne wae, tak ulungne. Kene. Ya aja nglangkai tape anu lemper. Kok muni kene. Murung kok. Tes. Oh iya. Wis ping pindho tes. Nggih. Daleme Sugeng ngendi dalu, sapa Mbak. asmane? Daleme ten Bambang Lipuro. Bambang Lipuro Nggih. Bantul. Nggih. Asmanipun Pun mantun. Kari Mengi. Nggih. Asmane sinten? Dian, Mbah. Wah, ndak padange nek diane semene ora ngentak ilengo. Nggih. Wis kagungan garwa. Bedheken, Mbah. Aku ora tukang bedak, aku ki takon wae. Wis kagungan garwa dereng. Pripun? Ya muga-muga ndang duwe Pripun? bojo ya, Nduk ya. Amin. Sebab ana paribasan. Pripun? Biru kaya mangsi, gedang ijo ora ana isine. Ayu kaya widodari, nek ora ndek bojo, ki maneman pirantine. Monggo Nduk Jayu donatmu. Mboten napa-napa. Ya ora apa-apa ke, rak ya nggon kene, nek liyane rak ya apa-apa. Monggo.
dipun bawani niki. Karepmu monggo. Iso nunduk Nggih, ayo. menawi sesidheman Saking kula dipun sinten, Pak? bawani. Nggih, dipun Saking bawani. sinten? Pamundutan saking sinten? Nah, niki mboten wonten namanipun namung nyuwun sesideman utawi pagodane katresnan. Saking pendana penyawer ingkang lila lan ikhlas ing wardaya. Nggih. Nggih. Monggo nyawer gedhe cilik ki sing penting ikhlas. Nggih, leres. Arep ora ikhlas ki sing penting nyawer. Monggo nggih, monggo. Nek mboten nyawer, Karepmu. wiwitane Dasare sone jos suarane ya. Wah. Sound system salon iki sane banter mergone ana AC. yen mboten esai pripun? Ya ora alon. Monggo. Ribet. Lah salon ki sane banter ning AC, nek Nggih. ora ning AC gur alon kok ngeyel to kowe iki. Rasah Anjir. nesu, ngono wae nesu. Cepet Kuwi. tuwa lho, Mbah. Kuwi lho kuwi salon iki sane banter mergo ana AC. AC. Nek ora ana AC gur alon. Nggih, leres Lah ya jenengan. ngono kok nesu ki piye to wong iki? Sekolah neng ndi to mbiyen iki? Dan Monggo. sekolahan. Oh, tak kira neng pasar. Monggo. Anderek sang pekik. Diterjemahke, Mbah. Ora iso nek kuwi ana nderek sampekok kok ngono monggo. Priya bagus kang olah budaya. Iki apa wiyaga kualon iki. Iki lho wiyaga Lan iki duwe kanca. apa wiyaga kualon kok dhewek kene iki. Oh, dan wis. Ya ora apa-apa le. Sawan menyang kutha banter terus kuning kang saking wukir swara kurang permana ning wasesa ngungrung angungrum marang bendera Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman.
Sesideman. luweh becik patenono timbang bepisan pringetian kang sulestya tak rewangi samudana Ya. marang kula warga garwan praputra matur sembah nuwun Jane Simbah. Simbah atau ibu ki rasah munggah mudun lenggah neng kene bae. Bu, Mbak anu mase karo manuke lenggah neng kene wae dadi ora kangelan ngulungke munggah. Oh, lah kejaba. Monggo. Sirku neng kene iki gampang mengkari nyoh. Nyoh ngoten mboten sah munggah mudun mengke mesah. Mangke lenggah mriki mawon nggih Bu nggih mboten samandhap manung mangke pokoke sisane betole kathah nggih mboten sah munggah mudhun ngoten mawon. Kalian mangke sak sampune menika mening Mas Mulyono te Bapak Mulyono nggih to. Mangke badhe nyawiji kalian para kadang. Sak sampunipun SSDMN menika. Napa SSD? Sesideman monggo nggih. Liwat kincanging alesmu katugang glendang rasane hatiku nadyan pos lingsir yuswaku aku isih ngladeni salamu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadugahan limpung jiwa raga aku kok kurang kehormatan mampu ngerubung ngarepincu urip ana kutha gedhe tak tukake luwih becik patenono timbang bepisan Sulestya tak rewangi samudana marang kula warga garwalan praputra liwat kincang alesmu katugang glendang saling atiku nadyan wos lingsir yuswaku aku isih ngladeni salamu
Nggih, matur nuwun, matur Nggih, nuwun. matur nuwun, Mbak. Menika Pak Mulyono pundi Pak Mulyono? wonten ajaibun saking ingkang Ingkang nuwun menika. nggih, monggo. Nggih, sesideman menika. Monggo Oh, maturaken. mboten jenengan rumat. Boten Oh, nggih. amanah menika, Pak. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun. Dipun tampi, Nduk, dipun tampi. Niki tasih wonten pambrutan mangke, Pak. Napa niku? Lali janjine gubuk asmara Oh. menika saking panjenenganipun Ibu Slamet Oh, nggih. nggih siangan Kebon Agung Tegalrejo. Amin. Nggih. Nggih. Mangke pun sendikani samenika Pak Mulyono ingkang badhe ngawiji kalian para kadang, monggo. Pak Mulyono sik pundi Pak Mulyono? Monggo Bapak Mulyono Pak Mulyono, monggo tak tiri munggah sudah panggung. minggah. Pak Mulyono. Ndi to, sing Pak Mulyono? Pak Mulyono. Ah, lah nika. Oh, malah arep kondur. Nggih monggo. Sanes. Lho. Nang Pak Mulyono nggih. Oh, ndi sampean Pak Mulyono? Oh. Mbok yo ngaku Mulyono ora apa. Nggih, mangke pun tenggo kalian pun tenggo, mangke mboten nggih. Monggo menika pambrutan lali janjine kalian gubuk asmara. Nah, sing pinggir dhewe saiki gilirane kan Jiro Lupat. Nah, papat nggih. 5 nek. Ya, Nduk, ngadeg arep gubuk asmara apa arep lali janjine, monggo. Nek gubuk asmara ki yen lewat golek utangan. Ngono monggo. Kulino sajake. Aku sing ngandani ya gur wong-wong golek utangane gampang. Ning nek keliki ora. Keliki apa posoe nang omah itu nang sing jeneng gula teh ora tau tuku, lah ngandinge warung gek utang. Monggo. Nggih, niki napa? Gubuk asmara mawon. Oke, gubuk Sisan asmara. Leslendro. Sisan Leslendro. Monggo. Ublak untak. Monggo. Kowe sik, Pak, aku sik. Ya. Yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tak lereng neng cagak kebak tulisan warna abang tandung kasih sayang monggo Mbak Senenge gubuk asmara piyen tau adaku andum tresno tanpa rawa tanpa kanca bota-botendo ketaman asmara ngono. Gubuk kae kebak srita wayah Sik, lah mandek sik, monggo. Tak tulungane. Atos-atos, Pak, atos-atos. Sewu monggo, nggih ngatos-atos nggih. Ngatos-atos, Pak. Nggih, monggo ngatos-atos. Kek lenggah iki mboten sah manggah medun nggih. Monggo nggih. Nggih, monggo Bu. Lenggah mriki, lenggah. Mboten nggih, monggo. Jan arep tak pelurut ki sesak to gelange iki monggo. Jane arep tak pelurut ning sesak. ngono ya karo arek nglorot isian. Ora nyambi ki ngelengke. Engko yo gek tak bagih yo Joko. Ning ora kena lah sesak. Ayo. Cedheten sajroning ati datahan lutut
Aku kowe dadi karo bergelar gubuk asmara. Ayo Mbah, ini hari. Yen liwat aku kelingan kubuk jahe biyen tak golek ing saja kebatulisan warna abang kuwi monoton tresno tenang tanpa klasa betapati ke taman asmara kae nyimpen werni wiwit tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah Tanah satsrum ning ati datan luntur malah saya marati aku kowe dadi keluarga amarga lereng nang gubuk asmara. Sampun nggih, Pak. Nggih, matur nuwun. Sing wonten pamundutan lali janjine. Nah, nek lali janjine niku sing apik nggih sinden. Monggo. Mau saka ngarep dhewe niki to. Sakniki baka loro. Sing siji tamba weteng, siji tamba sirah. Siji Anggi kalih sapa Nduk? Anis karo Anggi. Adua. Nggih. Anggi Anis maju bareng lali janjine minangkani pamundutan. Nggih. Lajeng Pak Mulyono mbok bilih sampun keparang rawuh monggo tumunten ing samangke minggah wonten ing pepanggungan sarengan kalian kanca-kanca ngregengaken suasana. Monggo. Awit menika limbukan dipun jatah ngantos jam 2:30. Monggo nggih monggo. Monggo minangkani pamundutan lali janjine nika dina Anggi kalian dina Anis sing badhe minangkani utawa nyendikani pamundutan. Nggih. Ugi Bapak Ibu atur puninga bilih para pengrawit kalian dalang menika wonten hadiahipun. Hadiahipun ngaten. Sinten ingkang nanggap ping 15 gratis sepisan. Monggo. Ha Mas Keli. Nggih, leres menika, Pak. Bu malah Pak Dalang ping 20 jare. Nggih, monggo. Lali janjine, monggo. Yeay.
mawon, Mbah. Nggih, matur nuwun sanget. Matur nuwun. Menika wonten bebenganipun. Wih, eneng bebungah Lali meneh. janjine. Neng jelong amplop ki mesti bebungah ora neng sesusah ki ora eneng. Nggih. Matur nuwun. Terus niki anu lho Mbok Jange. Wau nyanyi Pak Lurah ngersake lewung. Oh, nggih. Mangke pun sendikane ning nek lewung ki wong telu niku napa kepareng telu ngadeg kabeh. Nggih, sekawan. Oh sekawan nggih, sekawan sira rupat nggih. Men ora ganjil nggih. Matur nuwun Pak Lurah mangke pun sendikani lewungipun mugi dados panglipur Pak Lurah ki tresna budaya. Nek lurah nggen kula niku anggere limbukan dereng rampung men pun mulih Pak. Nek jenengan ketoke nganti tancep kaya esuk jenengan nggih. Matur nuwun jan lurah ki anggere budaya sinunutan para kawula programe diunut karo kabeh kanca-kanca. Jos pokoke Pak Lurah nggih. Nggih. Nggih pokoke telas njing napa Pak 2017 napa 2026 Pak? Wo 30 sami kalih lurah nggen kula nggih. Nggih wayangan terus Pak njenengan. Mboten jadilan. Nggih. Jadilane lucu Mbok Jange. Tenan. Waneng sing dadi wit jam 6 esuk nganti jam 6 sore ditambuhani ora mari. Sejeli kembang ora mari, dulang gedang ora mari ngleset-ngleset bareng tinggal mulih kancane nganggo terki. Ngenteni ngono. Ya umum. Nah niki Ibu kalih Mas wau nyawer ki tekan penyanyine, tekan sindene. Aja cara nggen kula, Bu. Ya ngene iki ana wong nyawer, wong lanang munggah meh tekan gone penyanyine, bojone munggah ora nyaut. Arep nggo arisan kok ngono jare. Nah niki mboten nggih, Bu nggih. Nggih Pak Lurah nggih. Pak RT wonten mboten niki Pak RT? Wonten Pak. Pak RT. Pak RT niku njing taun 2017 niku mboten RT malih Pak panggilane Pak Lurah. Kepala Daerah tingkat 7. Tingkat 1 gubernur, tingkat 2 bupati, tingkat 3 penewu, tingkat 4 lurah, tingkat 5 itu dukuh nek nggen kula, tingkat 6 itu RW, tingkat RT itu 7. Jadi sesuk sambutan kepala daerah tingkat 7 Pak RT saya masuk. Nih, jadi munjo Pak, ning bayare ya tetep 1000 sedina. Nggih, padha kalih kula Pak. Ning RT niku wonten jaminane nek tenggen kula Pak. Selama masih menjabat, nggen kula lho Pak, selama masih menjabat terus niku 44 juta cair langsung. Selama masih menjabat. Makanya beling kalih bojone RT kula kalih RT kula. Ngati-ati teh RT kowe nek gaweke kopi bojomu. Soale nek niku 44 juta masale. Boten nggih saestu namung niku namung gujengan RT itu bisa jadi kepala daerah tingkat 7. Niku tahun 2027 rencana bareng karo munggahe BBM. Nggih. Sawetawis wonten ngancanipun para lenggah gujengan namung supados regeng swasana supeket kekadangan boten teges mengkeraken ras pakurmatan. Lajeng minangkani pambutan. Jiro lupat munggah kabeh lewung minangkani pamundutan. Bar kuwi nek ana pamundutan dipinangkani meneh. Tak nggih ngoten to Mbok Jange. Nggih, leres menika Pak. Ya anggere arep nyumet rokok tak jak ngomong dadi rasido. Nggih. Lewung pun sendikane 4 waranggana badhe ngaturaken. Yo, do hati-hati lek maju. Ati li wong atiku
matur nuwun kompake. Wah, sing ngedram nganti kaya petinju. Gobyos. Matur nuwun Pak Lurah, ingin sampun peparing pawuhipun ora lokak malah saya kebak. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nduk, iki kabeh peparing mau dikrumpukke, gek nggo tuku wedhus, gek digaduhke mubeng. Heeh, nggih, matur. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Pokokipun ingkang bagian pinaringan bagas waras guyub rukun panjang yuswa kata rezekinipun rumaket anggenipun sami pasederekan. Amin. Terus pundi Mbak Cangik wonten pamuritan malih? Nggih, kalau wau panjenenganipun Bapak Waluyo menika badhe nyawiji, Pak. Pak Waluyo, Pak Nggih. Mulyono to? Nggih Bapak Waluyo. Bapak Waluyo. Mboten Mulyono. Pundi piyayine? Monggo Bapak Oh, Pak Mulyono. Monggo. Monggo. Monggo, monggo. Dadi siji mawon monggo Pak, mbangane kok kan godhong. Monggo. Terus pundi? Oh, Pak Waluyo Geyol nggih. Alah, sidoyan sing padha jenengku kek ya. Waluyo, waki wayah lu ki luar ya bebaya, sak wayah-wayah luar saka bebaya, sluman slumun slamet. Ayo nyuwun keplokipun. Ayo. Oh. Halo. Sing saya karo sing rukun. Padhok. Oh, nggih. Sedanten asal. Salaman aja kalah karo muntilan. Monggo nggih, muntilan ngono salaman monggo. Menika nggih. Ngangge mik niku nggih. Nderek nepangaken asma sinten? Wah, padha iki. Mboten. Sami nggih, Waluyo lho. Oh nggih, sing jenenge riyen kepripun kok iso padha kalih kula niku. Ngapunten iki. Kula nggih mau nggih rada kaget iki. Lah napa? Ateng poster niku tulisannya bintang tamune Waluyo ngeten. Jenengan pun ajeng lunga saka ngomah. Kok sing munggah malah beda niku. Lah gambare kucing napa-napa. Nggih, monggo jenengan ajeng dagel napa ajeng ngetoprak, napa ajeng nembang, napa ajeng salto. Kabehipun ngetoprak menika. Nembang mawon. Ngetoprak. Nembang mawon. Oh nembang. Nggih. Oh nggih, ajeng nembang napa? Sing aja digondheli, Mas. Mboten. Kula wonten mriki kok gondheli piye to? Nek nggih nyuwun duetimu. Oh nggih, kalih penyanyi. Oh nggih. Pamilih. Soalnya regane beda-beda niku. Wah, nek niku kula mawon kula nggih. Pokoke Terus awale gitu. Rawukan saentuke kebeneran. Nggih. Anu kula lotrene nggih. Nggih. Men ora meri tak. Oh nggih, nggih. Engko sapa sing tiba anu gek do maju ya. Dang tut cendela ewa-ewa. Sapa sing besengut bakalan cepet tuwa nyang kali ngisani kendi jeruk purut mambu endrok. Waduh. Dempule klak-klak Cina gundul beleh tekek sir geduwir jeklek. Apa ya iki? Oh iki tipe. Kula pilihke sing tipis niku kepripun? Wah, mboten tok sak olehe niku. Oh, lah sampean iterane ya gegeleman. Oh, anu dempul kakek dempul tak to gendali daji percina mlayu duyak asu teluwe nang ngempus tiba niki. Monggo, ayo Nduk. Wah, beda-beda kok japane terane tiba pinggir. Ayo, Nduk. Ayo. Gur pengen gundreli lagune. Monggo. Awas aja nglangkai jadah. Jangkah logombo muni. Ayo. Ning kalih warai iki. Iya dong. Kok malah kon marahi. Kon aku kira iso. Akan jenenge nggih padha to. Oh, iya. Eko, anu oke. Ayo. Langsung. Buka wae. Buka rebab. Iya ta sik iso. Joget Mas Aluyo.
kadal mangani roti Jenta budal aja digondeli Aduh aja digondeli matur nuwun sanget matur suwun Waluyo pun sampun Pisan mawon. mengke Pisan dipun mawon. lajengaken goro-goro Oh nggih. Nggih. Mangkirin Mas Waluyo. Nggih. Matur nuwun sanget. Matur nuwun. Nggih. Mas Waluyo matur nuwun nggih. Nggih. Salaman pindho nggih Punan. Nggih, matur nuwun. Ngatos-atos nek padhak sikile riyin. Nggih. Pak Lurah matur sembah nuwun, Pak RT, Pak RW, Pak Dukuh, sedaya para pamirsa pandemen budaya. Kawitipun dalu menika sami-sami ndedonga mugi-mugi tansah pinaringan bagas paras panjang yuswa kathah rejekinipun linangkung ingkang ambal warsa ingkang tasyakuran matur sembah nuwun peparingipun pokokipun namung nderek ndedonga mugi-mugi saketna ing nugraha tinebina rubeda. Amin. Mbok Canggih monggo kalajengaken namung saderengipun kepareng kula badhe matur wonten ngarsanipun Bapak Ibu kula badhe nyekar maca pat dandang gula menawi lepat kula nyuwun pangapura.